karo kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploe mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk Wahyu Kaprawiran aku digdaya kliwat ukur name kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ngene wedi. Ah, sembrono. Ayo. Ye, sak uder isih kurang jero, ha. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Muni kowe sarwane. Bagong aku njaluk ngapura. Aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Wis nothoi gundulku nganti moncrot iki. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Acebloke ngentak nganti entek sirahmu blesek nang lemah kukuker kare-kare. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora komeng meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Piye? Arep aku luwih enom yo jajal jotos-jotosan menang sapa? Mudyar we. Padake iki gendone. Engko jotos-jotosan mempeng muni yo. Wani ngono, oh sampluki tenan we. Semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngamarta ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat nuni nggih Yayi sakarang kok bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndarawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing ngamarta asong pambaginipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Ndarawati namung keparenga ingkang Ngraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu ing ngamarta Yayi Prabu Darmaji kula pundhe Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecapno anggen ngandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula napa Yayi sampun boten kirang prayogi pisanipun ing Ngraka Ndarawati wonten ing Datraya Praja Ngamarta dinten sapangke menika Yayi Prabu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basa Bukatura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara siadiatur bukti kalawan pun Kakang wis ndak tampa kanthi lega legawaning penggalian pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Ndarawati tampan nama ndak gegem dadekake jimat ora liwat prayogan nunggu lenggah Kresna kakangku. Werkudara iya kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ing Datraya Praja ing Amarta dina samengko iki Koko Prabu nadyan ingkang rayeng Madukara pun Janaka kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Panengah kula pun dinggo jimat paripin dayan ing kasantosan mugi kasekecapno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndarawati
Yai Arjuna kaya wis ora kurang kepenak prantanipun Kakang Oning Praja Ngamarta. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya kembar. Nek kula sedewa atur bekti kelawan pun Kakang ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Yai nek kula sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ing kasantosan. Nggih kula pun dinggo jimat paripe dayan ing kasantosan. Mugi kasih cakno anggen jenengan kula lenggah. Koko Prabu. Iya iya kembar pinten tangsen kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang Oning Praja Ngamarta dina samengko iki Yai nek kula sedewa Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi wonten ing Datraya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana anggen kula wantun amboyongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu minangka dados kadang kula werda ing mestinipun Pandhawa kepareng sowan wonten negaring Durawati krana tunggiling perkawis paripaksa kula kepareng amboyongi dhateng tedhak Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Durawati mila Koko Prabu saderengipun ingkang rayi Ngamarta ngaturaken menapa to menggah wigatosipun dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh Paduka mboten lega raos sing manah kula menawi dereng ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang rayi kepareng Paduka anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta krana klintuning matrep anggen kula wantun amboyongi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Durawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna Yai kula nuwun sewu mbok menawi jagat menika sampun dados paseksen bilih ing Ngraka ing Durawati menika dados pujangganing para Pandhawa ing Ngraka ing Durawati menika dados suwing para kadang Pandhawa mila sampun dados kewajibanipun ing Ngraka ing Durawati menawi wonten pepeteng ing tumanduk wonten negari Ngamarta kula ingkang kedah saged madhangaken menawi wonten ruwet ingkang tumanduk wonten Praja Ngamarta kula ingkang kedah sagah angudari reruwet menika kala wau mila sampun ngantos warangati ing salebeting penggalih mboten wonten kalepatan ingkang Paduka tindakaken dhateng Ngraka ing Durawati malah bombong ing tanpa pepindhan dene sakmangke kula katimbalan sowan wonten negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Ngraka ing Durawati kejawi enggala kula nyumurupi menapa to sababipun dene Paduka Yai Prabu amiji sowanipun ing Ngraka ing Durawati Yai menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang Sentana miwah Wadyabala monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ing Ngraka ing Dwaraka ing Ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tapa Paduka Yai Prabu ing Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma lung-lung ramyang ninggang driya Wirwang Candra katawengan sumo ing dias rita limut kabiyataning trojit ya ma nawung
ngaturaken panuwun ingkang tanpa kepindhan dene mekaten ya sing pangandika paduka damel bombong tuwin marem miwah tentrem manahipun ingkang rayi ngamarta ing mekaten Yayi tumunten ngababarna menawa ta wigatosipun dene paduka miji dhateng sawanipun ing Raka Indrawati mugi andadosna ing kawiningan estunipun boten babagan perkawis kaprajan miwah negari ngamarta tuwin kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa babar pisan boten namung emuti bilih paduka Kanjeng Koko Prabu menika dados pujangganing para Pandhawa mila awon menapa menawi perkawis menika kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu inggih menika lelampahan ingkang sampun kelampah tanganipun sampun ngancik sabta ari ingkang sampun kepengker wonten ing madyaning dinten Sukra kasih ingkang rayi ngamarta nyumpena pundhen ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan Koko Prabu katingal ingkang rayi nalika semanten mindran saking negari Ngamarta tumuli pepanggihan kelawan Kakang Semar Badranaya lumampah tebih purukipun saking negari Ngamarta ngantos engga prakteng gisi ing samudra nalika semanten Kakang Nayanta kang nganti dhateng rayi Ngamarta nitih baita lelayaran wonten ing segara anakan dumadahan boten kanthi kanyana-nyana wonten toya nganyapu dhateng lampahing Palwa tepas njumplang ponang Palwa ingkang rayi saged waluya nirmala temah jati wilujengaken dening pecahing Palwa ingga dumugi gisi ing samudra nanging dumadakan Kakang Semar ical muspra tanpa lari bingung bilulungan manahipun ingkang rayi Ngamarta angupaya dhateng icalipun Kakang Semar Badranaya nanging kados menapa ta kagiat raosing manah kula Koko Prabu saking katebian Ki ora Semar katingalku mambanging toya saya caket papanipun Lurah Semar nyaketi dhateng papan lenggahipun ingkang rayi Ngamarta nanging kados menapa elokipun dene Kakang Semar Badranaya katingal mawa cahya manter sak sadolanan dene asaling cahya menika kala wau boten sanes kejawi namung saking wujuding Sang Hyang Candra ingkang pinangku dening Kakang Semar Badranaya Koko Prabu lelampahan ingkang mekaten menika kala wau tumrap kula namung sawijining pasumpenan ewadene elokipun nadyan wangsa wangsul kula kipataken saking paningal kula sisihaken saking batos mboten saged ical parandene tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta tumuli sasampunipun kula tetarosan lan kadang-kadang kula para Pandhawa sanesipun lebet kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara sedaya sami sarujuk bilih pasumpenan menika kala wau supados paduka ingkang anyara wedhekaken tuwin angglejah werdining pasumpenan menika kala wau menapa Koko Prabu tuwin menapa gandeng cenengipun ingkang rayi kaliyan Kakang Semar Badranaya mugi kepareng paduka mbabarana ingkang sejati kula pitados jernyatanipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika panunggalanipun Sang Hyang Bathara Suman wonten lenggahing nata ing Ndrawati nanging kados dene tumedhaking Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandung pepadang tumrapipun ingkang rayipun Darma Kusuma Koko Prabu Ndrawati jagat wasisanipun Batra Wayahpura jagat nuwun sewu Yayi mboten nami kula menika badhe ngongasaken dhateng awak kula piyambak menika babar pisan mboten namung sedaya menika sampun prisa bilih kula menika pujangganipun para Pandhawa kula menika suwing para kadang Pandhawa monggo sareng kula timbang-timbang sareng kula petang sawanipun ing Raka Indrawati menika wonten negari Ngamarta jebul pinanggihipun namung kinen nyara wadhekaken babagan pasumpenan nuwun sewu menawi tumrap ing Raka Indrawati menika bab pasumpenan menika kula nuwun sewu menika saben jalma nglampahi
saben titah ingkang tasih gumlar wonten ing jagat tasih kedunungan kulit daging menika tertentu nglampahi ingkang sinebut pasumenan menika kala wau. Turta babakan pasumenan menika nuwun sewu, ngelmu ingkang enteng, ngelmu ingkang ngandhap. Nanging sabab menapa perkawis menika dadak teka paduka mboyongi dhateng Raka ing Ndrawati. Kresna kakangku, Werkudara piye? Aja sok ngentengke babagan ilmu. Sing jeneng ilmu tumrap aku kabeh ana werdine, kabeh ana pigunane. Nadan mung sak derma wujuding ngelmu impen. Nanging tumrap aku akeh para sepuh, akeh para piyayi. Sing padha ngendikake lelakoning manungsa ning jagat kadang kala sinasmitan wujuding pasumenan. Mula aja sok gampang ngremehke lawan babagan impen. Kresna kakangku didhawuhi utawa disuwun rawuh mrene ingkang wigati merdekake babagan pasumenan. Impen disandang dening barep kakangku iki werdine apa? Aja malah mbok entengake. Werkudara, piye? Kewajibanipun kakang kuwi dadi suwing para kadang Pandhawa. Besok kuwi yen ta wis tumapak perang gedhe Bratayuda pun kakang kuwi bakal angemongi para Pandhawa. Ora kok uripe nata Ndrawati iki mengkon glejah babagan impen. Lah kok epeh temen gedhoane. Ing atase aku ki Ratu Gung Binathara, mongko kabeh jagat wis padha ngerti yen to nata Ndrawati iki titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Keraya-raya pun kakang sowan negara Ngamarta lah kok ming disuwuni priksa babagan impen. Lah apa negara Ngamarta iki kurang wong ngerti babagan pasumenan. Si Adi kuwi wis tau tate ketemu karo dewamu, ya kuwi Sang Ruci Bathara. Ngelmuning Werkudara kuwi seprapat jagat wis tamat. Sapa to ing ngungkuri marang ilmuning Werkudara? Ora ana. Kawruh kasampurnan panunggal, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangruwating yo kabeh wis kinukup dening Dimas Werkudara. Lah kok ming babagan impen kok dadak mboyongi kelawan sowaning pun kakang kuwi apa ora jeneng? Mirang-mirangke to Yayi. Apa Pandhawa kuwi ora ngerti babagan werdining pasumpenan? Semono uga Janaka. Saiki aku tak takon, Arjuna kuwi ya kurang apa coba? Janaka tau tate dadi pendhita, kok tau tate dadi suwijining resi. Mongko ya limpating kawruh, limpating ilmu. Nanging sabab apa ming babagan impen wae lah kedadak mboyongi kelawan pun kakang. Ora usah dadakake anglem sing tanpa guna. Saiki ngene wae. Kowe ora usah dadak ngorek-orek karo alaning wong liya. Ora usah dadak ngonceki karo githoke wong liya. Mung gare kowe gelem merdekake apa ora? Yen pancen kowe gelem merdekake gage werdine apa? Ning yen kowe ora gelem merdekake, ndak sebut ora kok ora gelem, nanging pancene kowe ora ngerti babagan pasumenan. Kowe ora ngerti werdine impen. Lho, pun ngakang ngerti, nek ngerti rasa kakehan gunem. Gage ngendika werdine apa? Sambung rapete apa karo Punta kakangku? Sambung rapete apa karo negara Ngamarta? Jagat paesane iku Bathara. Ya, Werkudara. Nggih. Mara midhaketna sabdaning pun kakang. Kaya ngopo hak ngrungokke pangandikaning Kresna kakangku? Yayi, kula wonten pangandika ing adhawuh Kaka Prabu. Pasumenan ingkang paduka lampahi menika kala wau wancinipun ing dinten Sukra Kasih. Mestinipun wonten wanci Kaka Prabu. Pasumenan kula manjing wanci ing Ndara Dasih utawi Puspa Tajem. Tegesipun impen ingkang badhe kababar dados kasunyatan. Menawi kula mekaten pasumenan paduka menika sakmangke wonten gandeng cerengipun karo negari Ngamarta. Sabab paduka Hyai Prabu menika makutaning bangsa Ngamarta. Paduka menika ingkang mangreh negari Ngamarta. Mila wonten madaning pasumenan menawi paduka nyumpena babagan paduka Hyai Prabu piyambak menika ateges badhe wonten sasmita ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta. Wondene babagan Kakang Semar menika mangke ugi boten gandeng cenengipun kan kawontenan negari Ngamarta. Kawontenan Praja Ngamarta Yayi. Mlingking saking menika saking pangintenipun ing Raka ing Ndrawati kawontenan Ngamarta menika mangke boten badhe pisah kaliyan kawontenanipun Kakang Semar duka. Menapa ing badhe lumampah lan menapa ing badhe tumindak kula mboten saged matur mergi tasih sinengker dening panguwasaning Dakamurwing Yayi Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados dene sowanipun Bagong atmajanipun iki Lurah Semar Badranaya. Jagat pasaning Bathara Wayahkara jagat. Mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun Yayi. Tumuntun ngatimbal ana menawa wigatosipun Bagong dene sowan wonten negari Ngamarta.
Koko Prabu Kasekecakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawula napa Nyai sampun boten kirang sekeca ana kawan Bagong padha kanirarja sapraptanira Panakawan Bagong Nunamet pasang Kalimantabe tinebena ing iladune Demawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo Raharja saklakumu niring sambikala tebih saking rubeda sesuk meneh nek sowan Alindra kuwi aja mung nganggo kathok tok Bagong sing nganggo tata krama sing nganggo sopan santun niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandeg lapangan ngunggahke panggung mengkono Bagong nggih wonten acara merti dusun kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok mburi kelirok geger jebul nek mboten wonten kula wis ora rampung iya Bagong nggih ngono to Bagong kasinggihan mongko gremes kula terus lambi kula uculi kula pepet teng mriku lah kok ora tok gawa pengko nek ilang lah sampean ngijoli lho mengarep gorek sing anyar mekaten sinuwun prayoga nonggonmu lungguh sampun mboten kirang sekeca Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu sinuwun Darawati iya Bagong oh nggih pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun iya ya Bagong pangestuku tampan ana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe gayanana ing kasantosaning ira iya lho ora sang nganggo ira oh nggih anggere kebablasen kok dadosaken kasantosaning lair batos iya Bagong prayoga ya Panakawan ngene nggih sampun mboten kirang skedul Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Ndara Werkudara iya wilujeng den bekti kula kunjung iya prayogakno ngene nggih yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya ing atase Panakawaning Pandhawa munggah nganggo kathok nek gandeng kowe Panakawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo para nayaka Punggawa sing jaga ana ing sajabaning rangkah ngene nggih aja wedi kali kula niku abdi kinasih iya prayogakno ngene nggih Bagong Raharja sapraptamu Ndara Janaka iya Bagong wilujeng bekti kula kunjung nggih Den iya tak tampa Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Bagong padha rarja sapraptamu wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjung iya Bagong pangestuku tampan ana iya Bagong pangestuku tampan ana ngene nggih sangat anggen kawula mundi yen kowe ora mbagake apa yem Tobat ki ora Bagong wilujeng wah pangestumu apik wah jan saya lemu inggih terus pundi kabaripun apik sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang randang pangan inggih adimu ora mbagake aku Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun pangestumu selamat aku dicilekke awake ndak kena peloro jantung kok inggih wong anggere lemu-lemu gaji engko nutup peredaran darah jantungmu ngrekoso kowe saiki mongko ana virus ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona inggih wis rombongan corona lho dereng lho kok rombongan corona corona komando rondo anyaran mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula bagus panen ngono kuwi sing jeneng wanita kuwi jarwa dasae wani ditata ta nggih kudu wani ditata karo Kyai Kakung mergo wong lanang ki nek do ngarani Gusti Allah katon ngono wae tangan tengene sing gawe urip mula wong wedok ki nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung ora ana pangapura inggih ngono nggih istakaken dawuh aja sawani diblanja pira-pira manut
Inggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Ponokawan Bagong, Wonten dawuh sinuwun. ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Apuren to. Hambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjat sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo Ponokawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Kula dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka 51 kula dititipi sungkem kalih kakang kula Petro katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sateruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula aturi nampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka 2 kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon. Terus kula sowan. Jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Lah ukurane wis semene karo menan. Ah. Kula matur karo bapak, jane bapak iki ana ngapa to? Bapak iki sebabe ngapa kok meneng wae. Ngene ya Pak tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula mentah anak. Aku isih cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane. Nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempah nang ndi-ndi dadak digendong. Akeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten iki akeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek ndek penginan apa-apa sing tok jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayaan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Gek wis. Sekawit bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa, mak tempiling. Lah jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok. Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlingsih. Petro kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marai bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak, kula terus dingklu. Iya Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang ngomong. Baby sister. Apa? Baby sister. Parku dora genahno kuwi ga. Arjuna genahno mboten kemawon. Niki lho sing tukang ngomong lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya aku. Do tak pancing do kewetu.
Bapakne tukang momong, bapakne ku nek gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa, uripe pancen dienggo momong para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undaan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik, seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-alane menungsa nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngaten? Iya, Bagus. Nggih. Mula bapak niku biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop lho, sapa jenenge? Mungsuhe Dasamuka kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turu-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti claprang, bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta iki dumadi saking pirang-pirang pulowe iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon, kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Kok? Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ping perkara sithik kuwi padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki, aku mung mikir bangun kayangan. Bapakmu nggih. Yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magro-margong dumati saka Jamrut Hermutiara gergene Jamrut Mutiara hergene. Ning bangun kayangan niku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan niku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong. Nggih. Lah terus kok bapak meneng wae mergo syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1 tumbak. Wah, apa ya lali aku. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene lho. Jane aku wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang. Tumbak kara welang. Payung mota. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, diaglan cemongan ning kraton. Orang ora apal jamus kok Jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanesipun Prabu Puntadewa menika ingkang sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang, payung tunggul naga,
Pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon boten sak diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Werkudara. Iya. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulih pancen bareng kakakku ikhlas lan aku pusaka telu negara Ngamarta, payung Tungganaga, tumbak Karawelan, Pustaka Jamus Jimat lima sada paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur teman gegayane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi kok Prabu. Mboten nampa kula arep-arep pisan. Nanging napa dados ngendikanipun Kakang Mas Yodipati kula mathuk miwan sarujuk Koko Prabu. Semanten ugi kula Prabu. Menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae, monggo paduka pareng maringaken pusaka ketiga menika kala wau. Nggih, monggo Koko Prabu paduka pareng maringaken pusaka ketiga menika kala wau Koko Prabu. Bagong Wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. wah jan lega ati kula. Semar nang ngenten iki terus waras. Nek ngonten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten niki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sakmangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun. Yayi wonten dawuh mangke riyen kula badhe rembakan kaliyan Bagong. Nalindra mbek marwa sing sang mangyat kurda kata kaping hirika sang pinarwasa ing bong. Yai Koko Prabu wonten timbalan mestinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalaring keganek dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kan Kakang Semar mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun namung derajate ngaceplek wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngampil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun tumbak Karawelan payung Tungganaga Pustaka Jamus Miang Jimat lima sada kula nuwun pangapunten nadyan sedaya sampun sami prisa bilih Semar menika dewa Ngejawantah menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhahi ancas gegayuhan sanes. Kados to, upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedah dipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yai. Jelek atiku. Bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semlek kok kean trebel. Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau?
pancen kudu dipeto. Mangke riyen kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat. Ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh ta. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat. Derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayane bapak urip ana ing alam padang. Niku lara-lara. Bagong sing sabar Menang. wah Sorry. Wong emosi iki mbah karangan. Ana sing emosi ngene iki mbah. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku men kepengin Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampean kres. Lho. Kok malah kurang ngajar karo aku ora kowe Timbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana warate. Sampean nglarake ati kok. Bapak Nyuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembana, mung netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku karo Brebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat, sarana kepengin melek pusaka telu, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru kok. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti glesang. Ditendang sing lanang aku. Lho kok ning kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean men titising Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ayo ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur kok. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong aja wani karo kok Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wae omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gawake keruan kuku. Karo Dara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit. Kula diutus bapane mergo kepengin penjangane bapak keturutan. Tatane ae. Tatan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat, gesek karo omongane. Bapak ora bangun kayangane kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong. Non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen mawuh tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno piye? Ora Bagong ning sabar ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Wadah aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Pamane kok wis nesu ngene iki ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan krewekan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu wae, sinuwun Ndorowati omong ngono to Le. Heeh, Pak wae, tak pethoke. Sampean wani pethokan karo Bapak, wani? Hah? Wani ora?
Hei, halo. Mani orang. Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 tahun. Nah. 20 tahun yakin. Ora guyon. Nek kosok baline sampean nek pancen wani mangendika Bagong ucapku iki kanggakno Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula nggawa mantel. Ora nggawa pustaka Jamus Lima Sada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapane kene diarani sing werna-werna. Bapane kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Yen wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Nggih. Tanggo bengok-bengok ngelak. Wontenipun namung kakiyu. Lho. Nyumban goblok. Goblok. Aku akiur. Hah, muni ae. Ya ngono wae. Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula tak lapor. Oh, Bathara jagat pangestu para. Waduh Yayi. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kaliyan Kakang Semar Badranaya. Tan murka menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kedah semeleh ing batos. Sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh melu lumen maring dawuh. Apa to sababe sira tumuli maju nggone rasawan Koko Prabu? Menapa Koko Prabu mboten ngawuni-ngani lampan ingkang edap-edap itu nang elok-eloki bab ingkang ngendi pun Kakang ora wuninga Yayi ora gel. Yen mapunten. Kumbok menawi kula piyambak ingkang saged mangertosi krana sakmengeripun Bagong saking datur ya negari Ngamarta anggenipun puja atur kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka 3 tumbak krawalang payung tunggul naga pustaka Jamus nyang jimat kelima sada. Mugi antadosna ing kawuningan sakmengeripun Bagong pusaka ketiga menika kala wawon cat saking pagedhongan pusaka. Monggo sareng kula tamakaken jebul tindakipun pusaka 3 menika kados nututi dhateng lampahipun Panakawan Bagong. Kala Prabu ing mekaten saged kula mestani bilih panjangkanipun Kakang Semar Badranaya menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti tegesipun kandhas dumugi ning batos anggenipun kepengin bangun kayangan wonten Garing Ngamarta. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat para Kudara. Nggih. Yen to pancen kaya mengkono, apa ingin dadi ature Bagong mau pancen kepara nyata. Nanging teka kaya mengkono kananing Koko Prabu Ndarawati. Yen saka pitunganku wis jeneng ora luput. Ora luput sababe piye Yayi? Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Semar kuwi dadi pamonging Pandhawa. Loro-lorone tumrap aku padha-padha tukang momong para Pandhawa. Mulih ana kelak ana gegayuhane Semar. Mbok menawa Kresna duwe rasa meri, duwe rasa ora seneng kelawan gegayane Semar. Mergo dadian kaya ngapa padha karo ngendikaning Kresna. Yen Kresna ngarani Semar kuwi jalma wantah, aku ya ngarani Kresna kuwi menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mula ora aneh yen to atine Kresna kedunungan rasa meri karo Semar Badranaya. Mula tumuli dheweke gawe pawadan supaya Bagong ora kelakon boyong pusaka 3 negara Ngamarta. Banjur saka penemuning Syadi kanan kaya mengkene mau becike kepiye? Ora sadadawedi. Aku tak dawuh karo anak-anakku supaya jaga karo si Bagong. Wondene barep kakangku lan kembar. Ayo, dina iki tak kanthi babar pisan sowan ning Karang Kadempel. Aja nganti eneng apa-apa ing tumanduk ning Karang Kadempel. Mengko mundhak ana panyokra bawa sing ora prayoga lawan para Pandhawa saka Kakang Semar Badranaya. Ya to yen pancen kaya mengkono Dimas. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang Arsa kundur ngedaton sira Yayi Budalana kang padha sibo ya ngestoke dawuh aja lali dawuhna marang anak-anakmu nadyan dikaya ngapa Bagong kuwi panakawaning Pandhawa kuwatir ing atiku Yayi yen to nganti
Wadyabala Ndarawati saperangan ing ndherekake Koko Prabu Ndarawati bakal gendak sikara lawan Bagong. Yo monggo aku tak dawuh karo Gathot Antarja lan Antasena. Ya Dimas Raja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Wong Kyai Ngemutra pun Antarja cumadeng dawuh. Eneng apa Pak kok ngawe sangganing para anak-anak kabeh? Gathot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak? Dina iki kowe tak utus supaya goleki menyang endi dununge Bagong. Lho, Ponokawan Bagong sowan wonten Regani Ngamarta. Yo pancen mengkono. Diutus dening Semar Badranaya kene bakal bangun kayangan. Nanging wigatine Bagong ingkang kepareng bakal amboyong wujuding pusaka telu. Dialing-alingi sarta dialang-alangi karo wakmu Ndarawati. Nganti kewektu pangandikane wakmu Ndarawati sing ora ngepenake pikire Bagong. Iya. Wekasan Bagong nesu kabeh sing diketikake dening wakmu Ndarawati bakal diwadulake dening Semar Badranaya. Mula aku nampa timbalaning bareng kakangku. Aja nganti Bagong dipulasara karo wong Ndarawati. Luwe-luwe pamanmu Setyaki ngebanget ngabekti karo bendarane ya kuwi wakmu Ndarawati. Ayo mono. Ayo mono Bagong aja nganti cilik loro gedhe eneng apa-apa sing tumanduk marang Ponokawan Bagong. Menawi kula mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Menawi kula mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Rama Kyai dinten samangke kula bidal. Ngestu padha dawuh penggalipun Rama Kyai Jodipati. Wah, Antasena piye, Pak? Bagong ayo mono. Nek perkara ngayomi karo Bagong sarta Bagong arep dikeroyok karo wong Ndarawati, Bapak ora usah kuwatir. Ora usah kongkonan anakmu telu cacahe, ning cukup Antasena sing saguh biyantu karo Bagong. Wah, ngono iya. Terus Bapak saiki arep tindak menyang ndi? Wakmu Ngamarta nganti lawan aku budal ning Karang Kadempel. Wis, Bapak budal ning Karang Kadempel, Kakang Garukaca budal ning Karang Kadempel, Kakang Antarja budal ning Karang Kadempel. Bagong aku sing bakal menehi pengayoman. Yen nganti Bagong cilik loro gedhe ning apa-apa, kowe sing tak tempuke. Ora usah kuwatir. Bagong karo aku luwih kepenak, aku ngoko Bagong ya bakale ora duwe rasa jigo pekewu karo aku. Mergo aku seklina srawung karo Bagong. Ndak pasrahke karo kowe. Bapak tindako nganti karo Siwa Puntadewa lan Kakang Garukaca Kakang Antarja budal ning Karang Kadempel mesake kakek Semar. Bagus Antasena ya. Aku tak mangkat Bagong openono. Tak openane Ponokawan Ndarawati. Monggo adat saben iki karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati. Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kembar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah sinuwun kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku wis sugih. Lara ati. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapak ki anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dituti nama 3 dina. Iya, wis nek ora tak kapoke kowe arep tuman wae kae Sinuwun Ndarawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabedaran bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka telu ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tungganaga Pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuwun Ndarawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati. Setyaki tinunun kadanira wirang temandang. Setyane iku garwanira ing Bagong. Boten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Kaya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenake dhewe. Nggih, kersane
Kowe tak takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwundarawati. Mboten saestu. Minun sewu sing jeneng piyayi iki nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengane iki nalindra terus suwiyah-wiyah karo wong isor, suwiyah-wiyah karo kawula, suwiyah-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwundarawati. Wani kula ora karo Sinuwundarawati, ning wani karo pambegane sing ora bener, pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggap niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwundarawati iku nuwun sewu, ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap. Kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe Kowe wani ngunekke karo Sinuwundarawati. Aku adine lanang, aku Senopati Ndarawati. Sapa sing nyamah asmaning Sinu Prabu Ndarawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. wale kowe. Ngedal ora kowe. Saka tangane Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang iku kleru. Kok sak kepenake dhewe ra. Kowe aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwundarawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura nek kula salah. Aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sinuwundarawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongane karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan nek kok njaluk ngapura aku emoh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwundarawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong. Ya dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwundarawati, wajibe tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggap aku wani? Sekecake setiap iso kerantapan kaya ngene aku. Masa dioyak harus nyaki diajar sak pol-pol siraku nganti banyak-banyak ya. Wah Lamir, tak belani malah aku kena lara-lara ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene mung dicucuki sirahku karo Setyaki. Tak niati weh. Ben modar mbok meh. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngeneng pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumah aku anggere bolong kok mesti klebon. Iya nek ora mlayu ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godha wesi kuning pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadine kanan negara. Meripat gedine semono kok ora weruh.
Peteng ya? peteng dengkulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki, rene cekel Satpol PP. Gong, lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbak wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methuke mriki iki to. Wae pancen apa-apa. Pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku plimo. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing ngopo? Nangis wae arep mati kok. Gong, Nun, aku arep wong enom kaya ngene iki nek aku akeh petunge. petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora digongkon Siwa Ndrawati. Terus Gongkon bapak. padha wae. Antasena bakon kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Amarta. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kan bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora mung aku Kang karo kanca Kakang Ngontorjo. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok hooh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndrawati sing sajake lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncak Gong. Lho. Nama ora sembrono lho. Wak tapuhi cangkemmu kowe karo Bathara wis ya, Dik. Lali aku. Nang endi kok ora sembrono? Tenan Gong, mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus Mulus bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulasana wong Ndrawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. yakin? Iya. Sumpah? Ayo nak kena guyu ayo. Guyu ngapusi wae. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Satria kok seliliten ora? Ora, Lahir batin. lahir batin. Makasih. Iya. Terus Saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. terus Maju meneh. iki jane namane omongane ra kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku ki ditutupi sampe mantra sirahe kok kon maju meneh. Atene modar. Nek mati tak uripke. Oh, iso kok. Iso. Nganggo apa? Iki banyu sumut. Kita peres metu banyune. Wih. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambahke ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teh sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iki. Oh, lho mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak manjing ning awakmu. Maju nang kene. Ya, Sedeng mbok. sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wah. Wis kene gawe ya. Teng ndi? Oh, kene. Napa metu riki? Riki ciut ning ngombo. Moh, Mau piye to? Asik lho. moh. Iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Nun, Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. oh nggih. Saniki? Ya,
Wis ya. Kuwi wis tak jini kowe arep ngopo-ngopo iso kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Bar ambles bumi kowe iso, Gong. Masa tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis ya toto-toto ya. Aku tak manjini awakmu. Nek aku manjini awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawet wae ora. Lan jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis yo. Ing papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo Gong. wis Wis mlebu. Wis. Lho kok ora krasa ya? Edian. Biasane iki krasa iki ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empeno. Wis. Wedan kok ora mbrenjul. Ora. Sedeng ya. Sedeng. Elok tenan. Terus kula niki Kowe dadi wong ampuh. masa Tenan. Kowe pengen apa? pengen mangan. Monggo. Maksudnya kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen apa? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Nah, wis tau ngantem kasus. Iya. Ngopo kok ora sida? Ngono ora ambles. Aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso kok nyalahno aku. Oh nggih. Muni attention. Terus bumi. Nggih. Iso to? Sakit ya? Peteng banget. Lah iya. Ndron bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Gede tenan. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk dadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih cukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran Lebaran ndul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. ya wis ora. Nek nang njeron bumi mlaku biasa kena. Oh lah ya, wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. kowe lah Sapa wae? ngguyang-guyu Wong mayit to, asem. Ora nek cengengesan dul meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetane piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan karo jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Klelek dari lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramarata, Jayamarata. Imbang yen padha-padha. Setyaki. Aja nglereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami cukul rambutan. Cebloke nang lemah. Wis Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parat. Sumbarmu malah saja kowe wani dilatesi abang. Kulene aku dilatesi. Padake. Yen kowe wani tenan karo Setyaki, Apa sing tak wedene? dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Aja tambahi 10. Tambah 10 isih trewet kok temen. Mati dening aku. Pangga tak ayunan. Apa Apa wae nek tantang-tantangane piye? mati dening aku. Terus isine muni piye? Panggau tak ayuni. Wah, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki merganing patimu.
tanda dari Sekaran Sinom Barijoto. Sekaran Jinggo. Sekaran Jinggo. Aku ini tantangan ra tau iso. Tanggo gatel sira. Apa? Tanggo gatel. Tanggo gateng. Bu gatel tak kira nek gatel lho. Wong edan pecah ayo wong edan. Ono satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah ta karo kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk Wahyu Kaprawiran iki aku digdaya kliwat ukur sampe kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Ah, sembrono. Ayo. Sak udel isih kurang jero, ha. Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Muni kowe sarwane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot ngene. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Acebloke ngentak nganti entek sirahmu blesek nang lemah kukuker kare kacet. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Sok meneh iki nek metu ki muni wis ngono. Ora komeng meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya nggeleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero kita AC. Dengkulmu mlocot. Ono weteng kok dipasangi AC ora. Mas Setyaki Anggir Antasena ingkang nglencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ini lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampean. Arep teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken, mungsuhe dudu sapa-sapa? Aku. Ayo jajal wae piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mutiar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mumpang ae muni ya. Wani ngono, oh sampluki tenan. Nggih, kula namung kestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabari karo Siwa Ndrawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndrawati iki tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Nah, wis ngono kundur. Menawi dipun dukani Siwa Ndrawati, Malah golek dalan liyane dalan kene sing bagus sampean kundur, ora sampe melu. Pun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundenmu Siwa Ndrawati dina samoga lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis iki kundur wae ning garwa ruci. Ngoten nggih. Sampeyan niku pancen satriya sing dugal kewarisan ning iso ngrampungi sakake masalah. Wis saiki kowe baliyo. Kula bali dunek-uneke bapak. Sebabe Kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggal naga, tumbak kara welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong. sawangen mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nganakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi biyen kedadian saka ratu-ratu Didaya.
Mula joto sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten Den. Omong kok senani cerbang-cerbung. Oh ya ceblang-ceblung kok. Cerbang-cerbung kok ceblang-ceblung. Mula nek omong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyeneng aku ro. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa Pandhawa saperangan wis merono. Aja kuwatir. Monggo Pandhawa bakal komplit gong percaya. Ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok.